Umpama sujud niku oleh, ora kok wong ning nggone nabi. Umpama oleh sing pantes sujud niku bojo wedok sujud ning nggone bojo lanang. Wong lanang nek ngerti hadis iki terus aja sak penake dhewe terus kok kongkon umpama kowe sujud-sujud ning aku ya aja ngono. Terus kowe pantes ora umpama disujudi. Kok ana wong lanang ndang bojone mati, wong lanang jek iling eleke gelo karo kesalahane. Wong lanang iku padha karo nyeret bojone wedok mlebu neraka, nyeret awake dhewe mlebu neraka. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Ba'du. Saderenge nglajengaken kitab Adabul Islam fi Nizamil Usrah. Niki kitabe aslinipun kula siapaken. Sarapan nggih pun teng ngajeng kitabe. Cuma sing nderekne biasane Mas Taufik niki beto mobil piyambak, sing nderekne bocah anyar. Dadi ya ora dunung. Yo kitabe dongane keri. Tapi mboten napa-napa niki pun difotokne kali umine halamane insyaallah sesuai. Niki saderenge dilajengaken kula pribadi ngaturaken sugeng riyatin tasih dalam suasana sawal. Taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya karim, wa ja'alallahu wa iyyakum minal aidina wal faizina wal maqbulin. Kullu amin wa antum bi khairin. Mugi-mugi tansah kula lan panjenengan sedaya dipun jagi dening Allah, dipun dadosaken kawula-kawulanipun hamba-hamba ingkang taat dhateng Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Nglajengaken akhraja al-Bazzar wa Tabrani anna imra'atan qalat ya Rasulullah ana wafidatun nisa'i ilaika summa dzakarat ma lirrajuli fil jihadi minal ajri wal ghanimah summa qalat fama lana min dzalik. Wonten setunggalipun hadis enten setunggal tiang estri tangklet kalih Kanjeng Nabi, ya Rasulullah kula niki mewakili, kula niki utusan para wanita supados matur dhateng panjenengan. Matur napa terus Kanjeng Nabi? Enak ya dadi wong lanang, saged jihad, saged angsal ghanimah, ganjarane kathah, saged salat jamaah teng masjid, keutamaan-keutamaane tiyang jaler. Lah kados kula niki tiyang estri ya Rasulullah, tiyang estri mboten saged jihad, mboten angsal ganjarane jihad, mboten diwajibaken jamaah kados dene tiyang jaler. Berarti tiyang estri niki ganjarane di bawah ganjarane pun tiyang jaler. Fama lana min dzalik, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ablighi man laqiti minan nisa anna ta'ata zauji wa i'tirafan bihaqqihi ya'dilu dzalik. Kanjeng Nabi dawuh, sampaikan kepada seluruh wanita yang engkau temui. Sampai nek ketemu sapa wae kandhani terus Kanjeng Nabi. Kandhani napa? Kok ana wong wadon nurut karo sing lanang, taat karo sing jaler, memberi hak-haknya, memberi hak-haknya suami. Jadi tiang estri sing lakoni kewajibane maringi hak bojo, kandhani ganjarane itu ya'dilu dzalika, sebanding dengan jihad, sebanding dengan sholat jamaah, sebanding dengan pahala-pahala sing dipun lampahi kalih tiang jalan. Jadi dong-dongane penak wong lanang atau penak wong wedok. Nek wong lanang iso jihad, iso jamaah sholat ning masjid. Nek wong wedok mboten saged jihad, cara jamaah teng masjid niku angsalenipun perkara darurat. Cara zaman sak mangke wong wedok sholat jamaah teng masjid niku asline napa? Darurat. Nek zaman biyen mboten enten. Asline terus penak ndi antarane wong lanang karo wong wedok? Wong wedok niku terus Kanjeng Nabi, wis to kowe nurut karo bojomu. Hake bojone penuhi.
kewajiban mulakoni hak bojomu penuhi. Wongko sampean iku oleh ganjarane jihad, oleh ganjaran sing dilakoni wong lanang. Jajal cara wong wedok penak dadi wong wedok ta wong lanang. Lah nek wong lanang penak wong wedok ta wong lanang. Padha wae niku pun sunatullah. Sing lanang ya tetep jihad, sing wedok taat ning ngene bojo lanang iku padha karo jihad. Tapi ditambahi kalih Kanjeng Nabi niki sing rada berat. Wa qalilum minkunna man ya'maluhu. Tapi sithik banget wong wedok sing iso nglakoni taat ning bojo ngekeki hake bojo lanang. Niki rada berat. Wong wedok niku pingin oleh ganjarane jihad gampang. Napa? Taat. Tapi ternyata sithik banget wong wedok sing purun taat. Niki kita alhamdulillah. Wa qalilum minkunna man yaf'aluhu. Tetapi sedikit sekali dari perempuan sing gelem taat ning gone bojo lanang. Ibu niki mumpung akeh wong lanang. Sing nyebabno sampean ora nurut karo sing lanang iku apa ta? Kira-kira kene apa to? Wong wedok kok ora gelem nurut karo sing lanang. Sing penyebabno ora nurut niku napa? Lho ki nek wong lanang kan ben ngerti ngono lho maksude. Oh, rungokno wong lanang. Wong lanang semaunya sendiri ya. Ayo terus napa malih? Ben dirungokno. Wong lanang semaunya sendiri. Ayo apa maneh? Cerewet napa mboten? Mboten, lho ora cerewet ora. Napa sing nyebabno kene apa to wong wedok gak gelem nurut karo wong lanang? Semaunya sendiri. Apa neh? Kok mesti tok-tok leh? Kebanyakan itu berarti wong lanang njaluk menang sak karepe dhewe. Rungokno wong lanang. Aja sak penakmu, aja sak karepmu. Pangapunten, kemarin ada satu kisah. Pas wayah kula gadah tamu kathah, enten tiyang king Jakarta, enten tiyang king Singaparna. Tiba-tiba ada perempuan datang menangis. Beliau seorang dokter di salah satu rumah sakit besar yang diantar oleh ayah ibunya. Menanyakan satu hal, Pak Kiai, apa batasan-batasan istri itu untuk taat kepada suami? Nggih tergantung kondisional, Bu. Beliau seorang dokter, punya suami seorang pengusaha, tapi pun mapan. Lah terus usia pernikahan saya itu 1,5 tahun, Mbak Kiai. Anaknya masih kecil, antara usia beberapa bulan. Terus apa yang menyebabkan panjenengan menangis? Suami saya tidak pernah mau saya ajak untuk berkunjung ke rumah ibu bapak. Jadi setiap saya mau ke rumah bapak ibu selalu dilarang. Iku mesti anak Covid lho. Mirip bapak wis senengane utek-utek. Nggih mboten napa-napa. Apa yang menyebabkan panjenengan kok menangis? Saya ingin taat kepada suami. Tapi satu, setiap saya libur antara rumah suaminya dengan rumah orang tuanya hanya butuh perjalanan antara 20 sampai 30 menit, setengah jam. Tapi selama 1,5 tahun tidak pernah satupun suami mau menginap di rumah saya. Kalau mengantar paling sampai depan rumah langsung balik naik mobil lagi. Ki cara sampean dadi wong tuane cak wedok iki nelongso napa mboten kira-kira? Nelongso. Umpama sampean dadi bojone wong lanang iki kira-kira njaluk pegat apa njaluk nerusno?
dilema antara ketaatan kepada suami, dilema antara ketaatan sama orang tua. Tak tanya saudaranya berapa. Saudara saya hanya 2, kakak saya sudah menikah dan punya anak, juga punya istri. Sedangkan harapan orang tua hanya saya. Sedangkan suami saya sudah 1,5 tahun ini tidak pernah sekalipun mau diajak bersilaturahim, berkunjung. Lah biyen nikah iku pilihane dhewe apa dipilihno wong tua, Bu? Nggih, pilihan piyambak. Tapi dari awal pernikahan iku pun banyak gonjangan sehingga antara hubungannya anak karo wong tua niki tidak pernah akur. Dah. Makane kula tekankan malih, nikah iku ora kanggo awake dhewe. Nikah iku ya kanggo awake, ya kanggo wong tuane, ya kanggo dulure, ya kanggo tanggane, ya kanggo kancane. Jangan sampai pernikahan ini membatasi hubungan kita karo wong tua. Jangan sampai membatasi pernikahan ini hubungannya awake karo dulur. Jangan sampai pernikahan ini membatasi hubungannya awake karo kanca. Sehingga akeh wong pedhot kekancan mung gara-gara sakwise nikah. Ape ngopi ora oleh, ape dolan ora oleh. Wong wis karuan ngopine ya halal, dolane ya halal. Lah, akhirnya apa? Cara keputusane jenengan. Ana rumah tangga kaya ngene iki sing apik dilanjutkan apa njaluk cerai? Cara sampeyan, Bu, sampeyan dadi wong wedok, pekerjaane dokter, padha-padha mapane. Terus sing lanang ora tau gelem sapa ning ngene wong tuwa, ora tau gelem turu ning ngene maratuwa. Pokoknya ketika istri ini mau, jangankan memberi, dolan ae ora oleh. Alasannya hanya satu. Nggih. Mboten jelas toh. Tes. Sing niki jelas. Ya wes. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Jelas iki. Iki diulangi malih napa mboten? Mboten. Cara apike ngoten. Cara jenengan, Bu, dadi dokter. Duwe anak siji. Usia pernikahan belum ada 2 tahun. Tapi sing lanang ora tau gelem dijak sapa ning ngene wong tuane. Alasannya hanya satu, saya gak cocok karo sikape wong tuamu, perkara wong tuamu itu desa, petani, dan kadang tidak menghormati privasi kita. Wong desa ngerti ya, nek omong banter, kadang ora cetha saru. Cara memberi sayang terhadap menantu dan anak beda karo wong kutha. Lendang rene to lendang mangan, munggo wong kutha ngoten niku ngriseni. Lah ngoten sing nyebabno mantu niku isin umpama ngakoni maratuwa. Jadi gelem anake tapi gak gelem wong tuane. Cara Bu jenengan sing dadi dokter ngene iki diteruske apa njaluk pegat? Ene sing njaluk pegat, ene sing didoakan. Nek ndongakno sampai pirang tahun. Kok ndang kadung anake 3 eman. Nek cara jenengan Pak duwe anak wedok posisine ngoten, keluargane anak iki diteruske napa mboten? Aku dadi kiai rada bingung piye nek njawab. Kiai kok megat. Tapi satu. Ketika tinggu orang tua dan anaknya ini tak kasih tahu bahwa selama anak menantu ora apik karo maratuwa, selama itu pula Allah akan menyempitkan rizkinya, hatinya sempit, kehidupannya sempit, pikirannya sempit. Wong ngono ki kongkon bahagia orang ora iso. Sama Allah akan diberi banyak kesulitan, kerupekan. Najan dadi dokter, najan duwite akeh, tapi hidupnya penuh dengan kesempitan.
Jak ngaji samawa. Iya mbah, muga-muga wonge krungu. Akhirnya saya kasih satu amalan. Nek wis ngene iki ora logika maneh, ora ilmiah maneh. Biar Allah yang memberi jawaban, lanjut atau tidaknya. Amalan apa Pak Kiai? Ini ada satu doa, yang doa ini bila dibaca 40 hari, setiap habis isya 70 kali, selama itu pula sebelum 70 hari Allah memberi petunjuk, ini dilanjutkan atau tidak. Entah dengan apa sampean yang akan menemuinya. Soalnya kadah Bu, ono wong duwe anak telu, usia pernikahan sudah 17 tahun. Sing lanang ora salat, sing lanang ora tahu ibadah. Hidupnya rupek. Bareng anake telu, sing wedok ahli ibadah, sing wedok ahli salat, sing lanang babar pisan ora tahu salat. Ngeten iki nek cerita Kiai, ngene iki kula njaluk pegat apa diterusno Pak Yai? Lah ya wis anak telu Pak, gede-gede. Dik nane-nane mek apa sampean? Makanya hidup rumah tangga itu sebuah keputusan. Ketika kita tidak mengambil keputusan yang tepat, ya penyesalan ada di belakang. Dan ini cara sampean dadi kiai. Pak Anyat rak ya selatan kiai suwe sampean. Ana wong anake wis telu. Sing paling cilik usiane kelas 1 SD, sing paling gede wis kuliah. Rumah tangga berjalan seperti halnya biasa. Wong lanang kerja, nyambut gawe, hubungannya apik, gak ning masalah. Cuma ora salat. Ora salat. Di samping ora salat, ora ibadah, otomatis ora zakat, ora poso Ramadan sak piturute. Terus dijaluki pendapat, ngeten iki saene pegatan apa terus Pak Kiai? Nek cara Pak Ayat ngono ki piye? Lho, bingung toh. Dik nane-nane lho wayah anake cilik mek apa? Lah, kula riyen niku perkara ngefan karo ben-ben ngoten niku Pak Yai. Lah bojo kula niku mirip-mirip anak ben ngoten niku. Ya pinter nyanyi sak piturute. Jawaban saya satu. Allah itu menyandingkan orang baik dengan orang baik, orang buruk dengan orang buruk. Berusaha untuk menjadi orang sebaik mungkin ibu. Doakan dia setiap waktu, kasih waktu tempo beberapa saat. Kalau memang Allah menghendaki diteruskan, ya diteruskan. Kalau Allah menghendaki nanti putus, akan ada hal yang membuat ini firqah atau putus. Pun kula lajengaken. Nek wong lanang duwe ganjaran jihad, nanti kita bisa tanya jawab agak lama ini. Iki sampai jam 12 gak popo. Kula mboten ajeng teng pundi-pundi, ajeng pijet teng ngene Pak Ayat mangkene iki napa. Ngeten. Laki-laki punya pahala jihad. Laki-laki punya pahala keluar untuk menggapai pahala dari Allah. Wong wedok orang duwe pahala jihad, tapi jihate wong wedok nurut karo wong lanang. Alasane wong wedok kena apa kok sithik wong wedok sing gelem nurut perkara wong lanang njaluk menang sak karepe dhewe. Wong lanang rungokno nek sampean pingin wong wedok nurut siji jaen musyawarah. Jaen musyawarah, jak rundingan, Dik, ngene iki piye apike? Siji. Rundingan. Tapi kok sing lanang mesti jawab, bojoku nek tak jak rundingan tambah blarah kabeh. Usule teko ndi-ndi ra cetha saru. Berarti sing apik piye? Saling menyadari. Sing lanang aja egois, sing wedok ngerti kelebihane sing lanang. Jenengan kepingin angsal pahala jihad? Taat karo sing lanang. Ganjarane padha karo jihad. Wa akhraja Ibnu Hibban fi sahihihi an Ibni Abi Aufa radhiyallahu taala anhu qala lama qadima Mu'ad bin Jabal radhiyallahu taala anhu minas Syam sajada lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala sallallahu alaihi wasallam ma hadza? Qala ya Rasulullah qadimtu asyama faraaituhum yasjuduna li bitaraqatihim wa asa qafatihim fa aratu an af'ala dzalika bika. Ada satu hadis di dalam sahihnya Ibnu Hibban. Ibnu Abi Aufa berkata, ketika Mu'ad bin Jabal pulang dari Syam, tahu-tahu Mu'ad bin Jabal niki sujud kepada Rasulullah. Sujud ning gone Kanjeng Nabi.
Kanjeng Nabi kaget. Mahada, Mu'ad bin Jabal, ini apa-apaan kamu sujud kepadaku? Mu'ad bin Jabal mengatakan, ya Rasulullah, aku telah datang dari Syam. Di sana ya Rasulullah, aku melihat orang-orang itu sujud kepada uskup-uskupnya, sujud kepada pemimpin-pemimpin agamanya. Lah kula niku pingin ya Rasulullah, kula pingin sujud datang panjenengan. Qala fala taf'al. Hai Mu'ad bin Jabal, jangan ulangi lagi. Jangan kamu lakukan. Engkau sujud kepada manusia. Fa inilau amartu syai'an ayyasjuda li syai'in la amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha. Hei Mu'ad bin Jabal, jangan engkau sujud kepadaku. Sungguh seandainya aku memerintahkan manusia untuk mau sujud kepada manusia yang lain, seandainya tidak dilarang, maka aku akan memerintahkan seorang istri untuk sujud kepada suaminya. Umpama sujud niku oleh, ora kok wong ning nggone Nabi. Umpama oleh sing pantes sujud niku bojo wedok sujud ning nggone bojo lanang. Hadis ki menangno wong wedok apa menangno wong lanang? Lho ngene iki lho ya. Wong lanang nek ngerti hadis iki terus aja sak penake dhewe terus kok kongkon umpama kowe sujud-sujud ning aku ya aja ngono. Terus kowe pantes ora umpama disujudi. Ini sebenarnya memuliakan perempuan. Seandainya boleh seorang makhluk sujud ning gone makhluk wong wedok dikongkon sujud ning gone wong lanang. Artine wong lanang memuliakan wong wedok. Wong lanang memenuhi hak wong wedok, memberi haknya wong wedok. Saking wong lanang dianggap apik wong wedok sehingga wong wedok niku gelem sujud ning gone sing lanang. Jadi asline mulyakno wong wedok. Dadi umpama ngeten Pak, sampean ape kok nglarakno sing wedok, ngoten niku mikir aku ki wong lanang dienggo contoh wong wedok. Ora pantes umpama aku nglarakno. Umpama gak ngekeki nafkah ora pantes wong lanang kok ora ngekeki nafkah. Umpama gak memenuhi kewajibane ora pantes. Jadi jadilah laki-laki yang terbaik sehingga bojomu iku pantes umpama sujud ning awakmu. Bojone jenengan nggih ngoten Bu, nggih pantes disujudi ngoten nggih. Modele kok ora setuju ngono sampean model. Nggih. Pangapunten Bu, jawab jujur. Sing rekoso ngetokno keringet mulai isuk sampai sore golekno penggawean, nyambut gawe, terus duweke setorno ning gone wong lanang apa wong wedok? Ning gone wong wedok. Sing mergawe sing lanang apa sing wedok? Sing lanang. Sing wedok sing lanang kok. Mergawe kok sing wedok. Bojone jenengan Bu, sing lanang niku asline mungkin wayah mergawe dilokke kancane. Atine gelo, diempet demi golek nafkah disetara sampeyan. Bojone sampeyan niku umpama iso njerit, kepengin njerit saking rekosane golek sandang pangan, tapi diempet perkara iling anak bojone ning omah. Lah ngono kok ana wong wedok wani karo wong lanang model ngeten iki lho. Kok tambah diseneni sing wedok saiki. Nggih, pun. Dadi Kanjeng Nabi dawuh, umpama ana makhluk oleh sujud ning gone makhluk liyane sing tak kongkon sujud, wong wedok sujud ning gone wong lanang saking hormati kakae jasa-jasane wong lanang. Tapi wong lanang ya aja menang sak karepe dhewe. Nek wong wedok kangen wong tuane ya dijak ning gone bapak ibuke. Kangen karo kerabate ya dijak ning gone kerabate, aja sampai dibatesi. Pun walladzi nafsi biyadihi la tuaddi almar'atu haqqa rabbiha hatta tuaddiya haqqa zaujiha. Kanjeng Nabi bersumpah demi Allah yang aku ada di dalam kekuasaannya, wong wedok urung diarani memberikan hak kepada Tuhannya sebelum dia menyempurnakan hak kepada suaminya. Salate wong wedok urung dianggap nek dhewe rong lakoni kewajibane ning sing lanang.
Sedekahe wong wedok urung dianggep nek gong iso njangkepi kewajibane ning gone sing lanang. Jadi gampangane ridhone Allah ning gone wong wedok gandengane karo ridhone wong lanang ning gone bojo wedoke. Mulane Bu nglakoni apa sak apa diangen-angen kira-kira bojoku ridho apa ora. Iki menang wong lanang ketoke ya. Tapi wong lanang, Pak, pangapunten. Umpama bojone sampean gelakno sampean. Terus sampean gelo. Terus sampean arep-arep titeni Bu kowe Bu aku ora ngarep rido Bu donya akhirat neraka kowe. Kok ana wong lanang ngoten niku padha karo nyemplungno awake dhewe nang neraka. Soale bojomu nek mlebu neraka otomatis geret sing lanang melu nang neraka. Berarti tugasnya wong lanang nopo? Didik lan ridho. Bojomu elek, eneng eleke ana, tapi didik supaya dadi wong apik terus ridho. Wong lanang niku ora oleh gelo karo sing wedok. Janji wong lanang duwe rasa gelo ning ngene sing wedok niku padha karo wong lanang nyemplungno neraka awake dhewe. Ridhoi. Dididik kemudian diridhoi. Mas, sampean karo aku ki ridho apa urung, Mas? Wong wedok aja sampai iso turu saurunge yakin sing lanang ridho. Semono uga wong lanang aja sampai iso turu tanek saurunge betul-betul duwe ati sing ridho karo bojo wedoke. Mulane pangapunten jenengan nek ndongakno bojo ngoten niku pripun, Bu? Jenengan ati ta ora leh ndongakno bojo sing lanang? Tiap hari piye carane ndongakno piye? Rahasia. Mosok ndongakno bojo kok ana rahasia barang. Nek bakdo tahajud, ndonga, ya Allah, izinkan aku untuk memaafkan diriku sendiri. Izinkan aku ya Allah untuk memaafkan orang-orang yang aku cintai. Izinkan hatiku, nafasku, jiwaku, pikiranku untuk memaafkan diriku sendiri. Karena apa? Banyak orang yang tidak memaafkan dirinya. Mengingat sesuatu hal yang berkaitan dengan dirinya, dia nggak memaafkan. Sehingga hatinya gelisah, resah, turu wangel, perkara dia tidak memaafkan dirinya. Minta izin sama Allah. Ya Allah, izinkan hatiku, izinkan pikiranku, izinkan aku untuk memaafkan diriku sendiri. Setelah itu, izinkan aku untuk memaafkan orang-orang yang aku cintai. Iling bapak ibumu, maafkan mereka ya Allah. Dengan segala kesalahannya, iling salahi wong tuamu, maafkan ya Allah. Iling bojomu, bojomu nek wayah bentak-bentak kowe iling-iling. Nek kawah nyetoti kowe iling-iling. Nek kaya ngersulo karo kowe iling-iling. Ingat semua kesalahannya itu, maafkan dia ya Allah. Maafkan dia, ridhokan hatiku untuk memaafkan kesalahan orang yang aku cintai. Bapak ibu dibayangno, bojo dibayangno, anak dibayangno. Sakwise kuwi, ya Allah izinkan aku untuk memaafkan orang-orang yang membenciku. Sapa sing benci? Aku ya ora ro, pokoke wong sing benci sampean gambarno ning ngarepe sampean iling eleke. Sing tau dilarakno sampean dilarakno karo wonge, sing tau dibodoni wonge. Kalau nate dibodoni wong tuku mobil yo tak iling-iling wonge gendut, brengose nyempres. Tak iling-iling. Maafkan dia ya Allah, maafkan dia, maafkan aku. Izinkan aku untuk memaafkan orang-orang yang menzolimiku. Wong iki, wong iki, wong iki, wong iki. Maafkan dia. Pun, ketoke sing paling akeh nglakoni salah iki bojo lanang atau bojo wedok biasane. Lho wong lanang. Wong wedok iki ora tau duwe salah. Wong wedok iki ora tau duwe salah.
Makanya salah wong wedok diedukasi, dididik, dimaafkan. Salah wong lanang ojo diling-iling Bu, dilupakan. Aku nek kon melupakan, sorry Pak Yai mboten saged kula. Ya tetep tak iling-iling jawabane ngono cekan. Pun kula lajengaken. Dadi ibadah wong wedok ketompo nek pancen bojone ridho. Makanya niki dipun ceritakan kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akhraja at-Tirmidzi wa hasanahu wal Hakim wa sahih Ibnu Majah anhu shalawatullahi ta'ala wa salamu alaihi wa ala alihi annahu qala ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalat al-jannah. Kanjeng Nabi dawuh, setiap wanita yang meninggal dunia dan suaminya ridho kepadanya, dakhalat jannah. Wanita itu, istri itu masuk surga. Jadi Bu, lakukan apapun hal yang menyebabkan ketika panjenengan meninggal bojomu ridho. Ridho, maksudnya ridho niku ora kok alhamdulillah bojoku mati, ora ngono. Maksudnya ora diling-iling eleke, ora diling-iling kesalahane. Semua kesalahane panjenengan wis disepuro karo sing lanang sehingga jenengan mati angsal ridhone sing lanang. Dakhalal jannah. Allahumma amin. Kula sering ngadepi kematian. Ana wong mati zairin zairat pun dugi. Soale enten bahasa sing kadang pangapunten. Ana wong nek makna takziyin takziat. Biasane ngoten nggih. Takziyin takziat itu satu bahasa karangan baru umpama sesuai bahasa Arab nggih mboten keliru, mboten bener, keliru. Iku bahasane wong kene, takziyin takziat. Sing bener niku zairin zaira. Ngeten. Ketika ana bojo wedoke mati, wong-wong do mulai takziah Pak Kiai, napa? Bojo kula niku mati Pak Yai, tapi ati kula kok tasik gelo. Gelo atas kematiane mboten. Gelo iling eleke. Oh, iku mbahayakno. Kok ana wong lanang ndang bojone mati, wong lanang jek iling eleke gelo karo kesalahane. Wong lanang iku padha karo nyeret bojone wedok mlebu neraka, nyeret awake dhewe mlebu neraka. Monggo sing lanang ridho, sing wedok nek nglakoni salah, njaluk sepuro. Makanya hari kemenangan Idul Fitri kemarin itu bukan hanya kemenangan orang Islam, tapi kemenangan suami. Karena hanya saat Idul Fitri istri kita meminta maaf sama kita. Itu hari kemenangan untuk para suami. Perkara njaluk sepuro, wayah Idul Fitri selamat kok ono Idul Fitri. Umpama gak ono Idul Fitri, ketok irang-aran njaluk sepuro. Nggih lha, nggih. Pun setiap wanita yang meninggal ayyuma mar'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalat al-jannah. Siapapun wanita yang meninggal dunia dan wanita itu diridhoi oleh suaminya, maka orang itu masuk surga. Wa akhraja al-Bazzar bi sanadin hasanin an Aisyah radhiyallahu taala anha. Qalat sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyun nasi a'dhamu haqqan 'alal mar'ah? Qala zawjuha. Qultu fa ayyun nasi a'dhamu haqqan 'alal rajuli? Qala ummuhu. Ada satu hadis dan ini tatanan etika. Rasulullah pernah ditanya oleh seorang sahabat, ya Rasulullah, siapakah manusia yang lebih agung haknya untuk seorang wanita? Dijawab, suaminya. Kemudian untuk laki-laki, siapakah wanita yang lebih berhak dikasih hak untuk laki-laki? Rasulullah menjawab, ibunya. Bahasa ngeten iki saged dipahami napa mboten? Kanggo bojo wedok sapa sing paling ditaati, sapa sing paling dikeki hake? Bojo. Kanggo wong lanang sapa sing paling dikeki hake? Ibu.
Artinya istri, tolonglah suaminya untuk berbakti kepada ibunya. Suami, tolong muliakan istrimu, tolong muliakan mertuamu, sebagaimana nanti engkau akan dimuliakan oleh anak-anakmu. Nek ngene iki kok imbang. Nek mahami ora imbang ini terusan sing lanang mahami, iki bahaya sing lanang iki. Kowe ro hadis mau apa? Wong wedok taat sing lanang. Lah terus sampean taat sapa? Aku taat ibuku. Lah terus sing kene dilerwakne. Mertuane ra dianggep, bojone gak dianggep. Memuliakan ibumu berarti memuliakan istrimu. Memuliakan istrimu berarti memuliakan kedua orang tua istrimu. Bantu mereka untuk saling taat. Iki jenenge adil. Kadang-kadang terus dipahami salah. Wong wedok iku taate ning wong lanang iku taate ning ibuke, titik ra dijelasno. Bar kuwi terus moro tuane ning apa-apa. Kowe nek dolan ning ibumu, dolan dhewe. Sudi. Berarti wong lanang iki dia tidak memuliakan istrinya, tidak memuliakan ibu istrinya, tidak memuliakan orang tua istrinya. Berarti orang ini tidak adil. Bismillahirrahmanirrahim. Pripun? Pripun? Nggih. Sing kasus sing pundi? Sing dokter wau. Sing dokter wau. Sing apik dicerai apa dilanjutkan? Biar Allah yang memutuskan. Ya. Doanya bisa di-share. Wong urung duwe masalah kok njaluk donga iki piye? Nek wis duwe masalah tak kei dongane wong ora duwe masalah kok. Sok ben nek ning wong duwe masalah baru kita share doanya. Jadi begini, rumah tangga itu kan keputusan. Keputusan tidak hanya satu orang. Itu yang sulit. Kita menikah dulu diantar Pak D, Pak Le kita. Ketika khitbah, melamar diantar Pak Le, Pak D, melu nyengkuyung kabeh sebagai bentuk keridoan. Wong tuwa nganter, mara tuwa nganter bareng rumah tangga, ora gelem sapa ning ngene mara tuwa. Apa maneh sapa ning ngene Pak D, dia sebelah. Dia memuliakan keluarganya sendiri. Alasane istri taat suami, suami taat ibu. Istri memuliakan suami, suami memuliakan ibu. Lah mertuamu apa gak ibumu? Bismillahirrahmanirrahim. Pun kula lajengaken. Wa minat ta'ati alla takhruja min baiti zaujiha illa idza adzina sarrahatan. Termasuk bagian dari taatnya seorang istri kepada suami nggih punika ora metu saka omahe kejaba diizini karo bojo lanange. Bu, jenengan aja sampai metu saka omah kejaba sing lanang sing jaler ridho. Ngeten iki prakteknya beda-beda. Nek kula praktek kula izin seumur hidup. Sekali untuk seumur hidup. Kula malam pengantin baru hadis niki kula pahamke. Dik, enten apa Mas? Sampean saiki wis dadi bojoku. Metu sak metu kudu sesuai izinku. Ning pasar ning toko kudu sesuai izinku. Lah terus mulai sesuk wis ora sah izin, tak izini aku dina iki bengi iki tak izini kanggo sak lawase. Kowe nek metu saka omah tak ridhoi, sing penting halal. Kabeh halal sing mbok lakoni ning jaba tak ridhoi. Dadi nek ning toko rasa bengok-bengok bi ning toko ora usah. Apa ning pasar bi apa ning pasar ora usah. Pokoke nek ning pasar mangkat ning pasar, ning toko mangkat ning toko, ora sah izin wis tak ridhoi. Oleh. Eneng sing praktek rodok kaku. Pokoknya metu sak metu izin aku. Bojone ngopi ra muleh-muleh. Arep tuku tempe, wis jam 09.00 esuk bojone lagi muleh. Urung gawe lawuh, Mak. Lawuh apa wong aku ape izin ning bakul rengkek. Ape metu sampean cek ngopi kok. Saiki sampean muleh bakul rengkeke wis ilang.
Ki guyu ki sing mbok praktekno sing ndi terae? Kapok rasa rapan. Lho, wong wedok dan senengane ngapokno sing lanang. Jadi ini prakteknya beda-beda. Ada yang 1 kali izin kanggo seumur hidup. Nek kula pisan kanggo seumur hidup. Lah nggih, wong kadang kula pangapunten. Bakdo subuh nyemak sing ngaji Quran. Koko jam 6 ngaji jalalan sampai jam 7. Lah ngonten niku umpama bojo kula blonjo ngenteni aku ngulang ngaji. Ya ora sida gak sarapan aku. Makane wis nek ning bakul rengkek ndang dicegat, nek ning bakul tempe ndang dituku wis ora sah izin aku ridho, sing penting sing mbok lakoni sing halal titik. Pun. Fatakhruju hina idzin mutakhashimatan bi thiyabin sabighatin. Maka seorang istri ketika sudah diizini oleh suaminya untuk keluar, keluarlah dengan menggunakan pakaian yang sempurna. Ora pakaian sing ora sempurna. Pakaian sing sempurna niku siji nutupi aurat. Nutupi aurat niku khilaf di antara para ulama. Enten sing cara Imam Syafi'i nganggo niqab. Nganggo niqab niku sing dikatono muk matane tok. Menurut mazhab yang lain sama dengan sholat, boleh membuka muka dan telapak tangan. Yang penting semua tubuhnya tertutup oleh nganggo kain jilbab, jilbab sing sak ngisore dodo. Mengisore sak ngisore dodo. Menggurine sak ngisore geger. Niku nutupi aurat. Soale sakniki kathah Pak, kudung diubetno gulune niku ketok. Astagfirullah, ya ana wong wedok jilbaban tapi gulune ketok. Ana maneh jilbaban gulune ora ketok tapi nganggo rok. Sak ngisore dengkul. Blonjo sak blonjo ditutupi aurat. Najan tanggane sampean baby dolan. Sakniki mulai dadi tren. Nyegat bakul rangkek do baby dolan. Ngerumpi ning ngarep baby dolan kabeh ya Allah. Lah ngoten niku ya kudungan tapi sakwil ya Allah. Pun menutup aurat yang sempurna. Mutatallibatal bu'di anil ayun. Keluar dari rumahnya sebisa mungkin jangan melewati kerumunan orang-orang. Dadi umpama ki omahe sampean ning kene akeh wong lanang padha nyangkruk, cari jalan di mana sampean tidak dipandang oleh orang-orang yang ramai. Mutaharriyatan judas titoiha antasira fi syawari atlati lastihama fiha. Cari tempat di mana sampean keluar dari rumah itu tidak butuh berdesak-desakan. Tuku apa-apa golek nggon sing lengang. Umpama ning kono toko kok ruwame antri sampai untel-untelan, golek ana sing ora antri. Sakniki niku wong wedok niku senengane viral, Pak. Teng Bojonegoro niku ana mie viral. Antrine iku 2 jam. Sampai ana wong wedok saking pingine mangan mie pedes kuwi sampai semaput, Pak. Perkara urung mangan antri sampai semaput. Es krim viral sampai untel-untelan, seperti itu dihindari. Jangan sampai kita mengambil jalan yang sekiranya terjadi berdesak-desakan. Tunal aswaqi wasyawari al-kabirah. Jangan keluar di tempat-tempat yang sekiranya ramai. Cari tempat yang sekiranya kita bisa menjaga diri. Wasaha lama di tempat-tempat umum. Makanya kula sering Pak ditangkleti. Tiang estri niku nyambut damel angsal napa mboten? Nek teng Indonesia kula jawab angsal. Bantu tiang jaler angsal napa mboten? Angsal. Tapi nek saged wong wedok
niku nek nyambut damel kudu bareng-bareng karo koncone. Apik ndi dadi pembantu rumah tangga kalih teng pabrik? Nek kula sing jawab, apik teng pabrik. Soale teng pabrik niku rame. Banyak orang. Hal-hal yang terjadi kedzaliman ning gone wong wedok niku rata-rata siji sepi terus ijen. Makane pembantu rumah tangga niku nek iso aja siji. Piye. Nek iso loro. Kalau menginap. Kalau tidak menginap berarti freelance. Bar ngresiki ya mantuk, bar adang mantuk selesai. Jangan inten di rumah. Niki kanggo wong wedok. Sampeyan apik ndi pembantu rumah tangga ning jero omah karo wong wedok dadi tukang supir, apik supir bis. Soale supir bis mesti diwasi wong akeh. Pelecehan seksual, kedzaliman ning gone wong wedok niku perkara sepi-sepina. Bismillahirrahmanirrahim. Pun kula lajengaken. Wa biqadri ma yakunu fiha min tinin wa syarafin, sebisa mungkin seorang istri keluar dari rumah harus selalu menjaga kemuliaan dan agamanya. Yakunu amaluha ala hadza. Lakukanlah. Insyaallah dengan kita seperti ini akan terjaga agama dan kemuliaan kita. Allahumma amin. Bu, berarti nek metu sak metu kudu izin sing lanang. Nutupi aurat. Jangan melewati orang-orang yang ramai. Maksudnya ana wong lanang cangkruk, aja liwat gunung, liwat dalan sing liya. Jangan membeli di sesuatu yang ramai berdesak-desakan. Belilah yang sekiranya kita bisa menjaga diri kita. Jaga agama, jaga kemuliaan. Bismillahirrahmanirrahim. 7 menit lagi sudah 1 jam. Nanti setelah 1 jam ini tanya jawab. Setelah itu baru kita lanjutkan adabul mubasyarah. Waqad akhraja al-Baihaqi wa Abu Dawud At-Tayalisi wa Ibnu Asakir an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala min hadisin syarifin wa alla takhruja min baitihi illa bi idnihi fa in fa'alat la'anahallahu wa malaikatu hatta tatuba au tarji'a. Kila wa in kana zaliman qala wa in kana zaliman. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, seorang istri tidak boleh keluar dari rumahnya kecuali hanya dengan izin suami. Kalau itu dilakukan, ana wong wedok metu saka omahe mboten diizini karo bojo lanange, Allah melaknatnya. Para malaikat melaknatnya sampai dia bertobat atau dia kembali. Enten tiyang istri tanglet, ya Rasulullah, lah nek bojo kula zalim. Kanjeng Nabi dawuh, najan bojomu zalim. Dulu ada satu kisah. Seorang wanita yang suaminya berperang jihad di jalan Allah. Suaminya pesan sama istrinya, "Dek, jangan engkau keluar dari rumah. Kebutuhan berbulan-bulan sudah aku cukupi di rumah. Jangan sampai engkau pergi dari rumah ini, keluar dari rumah ini, sampai aku pulang berjihad." Di beberapa waktu ibunya sakit, kangen sama anak perempuannya. Aku kangen karo anakku wedok, celukno. Timbalno anakku. Utusan ini datang mengetuk pintu. "Mbak, ibu jenengan sakit, kangen kalian jenengan. Maaf Pak, suami saya sedang berjihad dan suami saya berpesan saya tidak boleh keluar dari rumah ini. Pulanglah, mintakan maaf sama ibuku." Kemudian ibunya semakin keras sakitnya. "Panggilkan kembali." Jawabannya sama. Satu kampung mengecam. Kok ana wong wedok kok sampai kaya ngono? Tega ibuke ngempet kangen gak diparani demi taat ning bojone. Sampai ibunya meninggal.
dipahrani, anaknya tidak bisa datang. Orang-orang melaporkan kelakuan buruk wanita ini kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, ibu ini ngempet kangen sama anaknya. Ketika dia sakit dipanggil tidak datang. Ketika sakit keras dipanggil tidak datang. Kemudian sampailah ibunya meninggal pun anak ini belum takziah dan belum datang. Bagaimana dengan perilaku anak itu? Kenapa dia tidak datang? Karena dia tidak diizinkan oleh suaminya, sedangkan suaminya saat itu sedang berjihad. Rasulullah tersenyum. Sebelum Rasulullah memberi jawaban, malaikat Jibril turun memberi kabar kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, ibu perempuan itu dia diridhoi oleh Allah. Dia masuk surga tanpa hisab. Amalan apa yang menyebabkan ibu itu masuk surga tanpa hisab? Dijawab, karena punya anak perempuan yang berbakti kepada suaminya. Tidak datangnya dia menyebabkan ridhonya Allah, perkara ana wong wedok bekti ning nggone bojo lanang. Tapi nek bojone sampean menginginkan ora perkara jihad, perkara ora mulyakno wong. Bagaimana kalau punya suami yang zalim? Turuti. Maksudnya turuti, aja mulai Dik. Aku gak ridho nek sampean mulai. Surati, Pak. Minta izin sama orang tua tentang keputusannya. Cerai itu ada dua. Satu, cerai yang dilakukan oleh seorang suami. Dua, khulu', seorang istri minta cerai kepada suaminya. Mas, timbang aku gak oleh apik karo wong tuaku, timbang aku gak iso apik karo dulurku, apik-apiki wong tua mbok larang, apik nafkahi wong tua mbok larang, carane ngene Mak, aku dadi anak sing durhaka, pegaten Mas aku. Itu namanya khulu'. Seorang suami tidak mau menceraikan, maka istri boleh mengajukan kepada pengadilan lewat naib KUA, lewat mudin terus KUA neng pengadilan agama, namanya khulu' atau fashun nikah. Itu yang dilakukan. Selama sampean dadi bojone taat to. Nek bojomu zalim njaluk pegat neng pengadilan. Pun kula lajengaken. Wa minat taati. Tinggal 2 hadis lagi, setelah itu tanya jawab, jenengan sakit persiapan nyatet. Allah tasuma naflan illa biiznihi. Fa in fa'alat dunastidanihi wa kana hadiran ghairu musafirin kana hadzuha min saumiha ju'aha wa atsha'a. Termasuk bagian taat dari seorang istri nggih punika orang nglakoni poso sunah kejaba izin bojone. Bu, jenengan nek ajeng poso Senin Kemis, bojone gugah sahur, Mas, sesuk Senin. Lah apa to, Dik? Aku poso to konoan. Aja Dik, aja poso ketoke aku ki anu, aja poso. Nek arep poso sunah Senin Kemis yaumul bid, izin sing lanang. Soale kadang sing lanang iku lagi butuh. Ganjarane kathah pundi? Poso karo ngladeni bojo, kathah ngladeni bojo. Wis rasane penak, ganjarane akeh, ayo we. Tapi nek sing lanang hajat. Lah nek sing lanang gak Dik, aku sesuk ape metu Dik. Aku sesuk ape metu, poso Senin Kemis gak apa-apa, metu gak apa-apa. Tapi nek bojomu ning omah izino. Hon. Seandainya seorang istri tidak mau izin, maka istri itu tidak mendapatkan pahala, hanya mendapatkan haus dan lapar. Sing lanang ngresula, Pak. Wis kadung semangat. Mulane wong lanang iku kudu terus terang karo bojo. Kula nek medal ngeten iki kadang mampir ngene Pak Ayat dikai welut, dikai sate. Sate wedhus, Pak. Ngonten niku kan awak rada panas, bojo wis tak WA. Mi, aku ki bar mangan welut sate. Lah ning ngopo? Sesuk gak sah poso. Lah perkara bar mangani, Pak. Wedhus. Dolan ngene Mas Anas dikai madu pisan, Pak. Iki ana madu, ana ginseng, welut, sate kambing. Wah, iki wis. Iki kudu ndang WA sing ning omah. Sesuk rasa poso, perhatian.
kudune ngono. Dene sing wedok kok tetep poso, sampai sing lanang pingin kok dadekno ngersula, sing wedok olehe muk lesu karo nelak. Ganjarane poso dikekno sing lanang. Penak ndi Bu? Penak moka atau penak poso? Moka. On. Wa anta sama wa alla yataqabbalallahu minha. Ana bojo wedok poso sunah, kok sing lanang ora rido, oleh mung dosa, Gusti Allah mboten nampa. Wa li zaujiha al-haqqu fi ayyaqturahu illam tasta'dhinhu. Bagi seorang suami boleh meminta istrinya untuk muka. Misale Senin-Senin sing lanang mulih ke warung, sing wedok poso Senin, sing lanang bebar ceritani apa karo koncone, moro-moro dadak ingin hajat. Dik, ayo to Dik, kok ayo to. Poso lo poso. Muka to, ngoten. Ayo to. Poso, ndang muka. Nek eneng wong lanang ngongkon muka, sing wedok wajib muka. Sing guyu-guyu ketoke tau bantah-bantah. Perkara poso Senin Kamis iki. Enten wayah sampean poso sing wedok poso dadak sing lanang njaluk ngoten nggih enten nggih. Nek gak rundingan biasane, nek rundingan bengine ya aman. Pun. Tapi nek poso Ramadan pripun? Amma saumul fardhah ka Ramadan. Poso fardu kaya nazar iku padha poso Ramadan. Fala yahtaju ila idzni zauji. Poso Ramadan lan poso fardu tidak butuh izin suami. Akhraja al-Baihaqi an Ibnu Umar radhiyallahu taala annahu qala min hadisin syarifin alla tamna'ahu nafsuha wa in kanat ala dhahri qatabin wa huwa lil jamali kasarajil faras wa alla tasuma yauman wahidan illa bi idnihi fa in fa'alat atimat wa illa walam yutaqabbal minha. Dalam hadis yang lain, nek poso fardu, nazar, poso Ramadan niku mboten sah izin sing lanang. Soale perintah Gusti Allah luwih didahulukan daripada perintah bojo lanang. Tapi seandainya puasa sunnah, maka lebih didahulukan hajatnya suami daripada kesunahan-kesunahan syariat. Kaya poso Senin Kamis, yaumul sud, yaumul bid sak diturute.